Ong oh. Mijilira Sri Nerpati lampahnya alun kinarbek sagung Probiyada Mongko purwakaning kandha Ambra Sumarwata Siwi mring sangganing para nupeksa ngaturken carita modhe. Ngaturken carita medhik jaman Purwa puniki sayekti tanedya hamulang muruk. Baladewa matek trinenggalane romangsah Sora dilera gelar Padang muncar wasana mugi rahayu kang pinangyo. Palunggun laguning lekas lupita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manarahayu buwana tanang golong gumolong manadu koro. Karanira mangabus puspita wangsalan semun. Astuna masidam mastu selat mringgiwang jagat karana selan tondo kawisiksaning bisana sono sinawung langen wilopa estu tasih lestantun lampahing buda jinan tur-tutur katula tetela-tela tulat mrih ladyen paradya winur sida ngupama praning wiskara karanan dya tuming jaman purwa. Wini suda terang kang dinama dama tinarebi tameng lelata mangga tekapasananing gupita tanmun rengging pralambang kang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwing pata. Surep data pitana hanenggi nagari pundhita kang kinarwa purwaning carita ing samangke kang kaeka hadi dasa purwa basa ika wilangan sawiji hadi liluwih dasa 10 purwa wiwitan senajan to gumelaring jagat ngarcapada kathah titeng abatara kang sinangga pertiwi kasungan angkasa kagebeng muhara kawengku samudra laya kathah ingkang samya anggana raras. Pramila datan mungkal kalamunang upaya 1000 datan jangkep sedasa kalamunang upaya 100 datan mujudaken 3 hardi-hardining garba gupita boten wonten kadi sajuga hadeking nagari ing Dwarawati inggih saged sinebar negari Dwaraka. Nagari Dwarawati wenang kramu purwaning carita awit negari Lamunta Cinandra kanton panjang ngapunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karta turharjo. Basa panjang dawa punjung dhuwur lamun ta katraju sepinten to wiyaring nagari sayekti amung jembar telatai durun tancepe luhur kawibawane tanpa wicalan wadya balane turta kandel bebetenge pasir pamukir pasir samudra wukir harga tata rengganing nagari mengkeraken samudra laya ngananaken pantegalan ngiringaken pasabinan sumawana hangayunaken banjaran ageng. Loh tulus ingkang kinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinumbas payu kang sarwa sinanti agemah saha ripah basa kemah kathah para kumula ing pondhok lebeting kita nagari ing Dwarawati Lamun to Cinandra pasanganing wisma katon jejel riyel lan pipit bebasan. Haben suge tepung taritis papan wiyardene ngujeni rupak. Ripang pratandha kanah para kawula ingkang cumandha lebeting kitha nagari ing Dwarawati. Boten ngomongaken wonten ing parang padusunan senajan to wonten ing kitha nagari pasangan wisma katon jejel riyel lan pipit bebasan tumpang talang tumpang blandara bencuke tepung taritis papan kan dilulu denyuram saking Gemahing Praja. Kanata pratandha kathah para kawula wonten ing parang padusunan sami nindakaken tetanen miturut dawuhing para winasis babagan tetanen. Ora mokal wijine kinancepaken tuwuh katon ijo royo-royo. Sangya para amung Narakisma dhateng kekirangan toya amit sampun kathah belik bengawan beji lan sak pinunggalanipun kinari welas dipategalan kuwi pasabinan. Tata ya tata kanane ya tata negarane pratandha tiyang Dwarawati. Boten wonten sami tumindak tusengelan drengki srailan sak pinunggalanipun awit sedaya sampun angamut agama suci lan manut kitabe dewi-dewi. Oh, pramila datan mokal papan pengibadahan kathah cumandha lebet kitha nagari Dwarawati. Kadosta masjid, musala, langgar, gereja, wihara, pura lan sak pinunggalanipun. Tiyang Dwarawati tebih saking Durjana Wujudi kang kinarwa pratandha. Ingon-ingon kaya raja kaya kaya darbing Sang Hyang para kamula alit datang wonten ing samya cinancangan. Lamun rina gelar mungguing pangonan latri wangsul kandhangnya dhewe-dhewe katon dene rasa wang-sowang. Awit saking raharjane praja duracara sirna sadaya hajri wilalading nalindra. Kapunggel kawibawaning praja awit sampun katraju salatri sayekti datang wonten pedhote. Sinten to keparing jumeneng Nalindra wonten garing Dwarawati? Boten wonten panjenenganing Nalindra ing Rajagat Pramudita ingkang kasukaning kakoso kagepeng muhara. Panjenengane Nalindra kinacek sak sami-samining ratu terus to padhang tingale. Agung kubur tebih saking kumarane tengah-tengah ing parang muga mila kasusra kelok kajana priya yen ratu kinasyan dening para Jawata. Winongmong dening pira widodari tan supe muja semadi rinasuk sukma kawekas nunggal rasa sajuwengaken salira Bathara ngumpune ngaguna tambuh mring sanduning dwi hasta wikan mring barang kang rungsit tuhu titi sing Sang Hyang Wisnu Murti. Sinten to dasa namanira? Dasa 10 nomoran Sri Narapati wis mestani. Jejuluk nyuden kedhung den kunceni sedanipun den dadahaken. Yaiku jejuluk Prabu Harimurti, ya Prabu Bathara Kresna, ya Prabu Sasra Sumpena, ya Prabu Lengkawa Manik. Mila jejuluk Prabu Harimurti hari tegese kadang murti kumpul sang ya para kawula. Samya sumuyut hangguru Gusti mring Nalindra. Mila jejuluk Prabu Sasra Sumpena Sasra Sewu Sumpena impen. Nata Dwarawati persasat saged ngimpi kaping 1000 sedalu. Mila jejuluk Prabu Bathara Kresna Bathara sebutaning Dewa Kresna ireng terus balung sumsume. Mila jejuluk Prabu Lengkawa Manik Lengkawa Teja Manik Mustika Tuhunata Dwarawati mustikaning Nalindra. Ingkang kepareng mungguh ngarsa wiswanipun bawanipun wujud dinten Respanti Mangsa Kartika kepareng wontenaken bisawagan agung ingkang kepareng mungguh ngarsa wiswanipun Hamari Kelu. Lah punika Satria parang Garuda kekasih Raden Samba ya Raden Wisnu Brata. Satria bagus warnane mbranyak pasemone pengawak menjangan tetinggal. Ing mungguh ngarsalah punika. Bebeteng Dwarwati satria Garba Raden Sencaki mengeraken piswanipun Sang Indra mantri Mukurkyana patih Udawa. Kasambung bungur piswanipun Sang Dya para mantri bupati nayakaning praja bekel meke penewu magangan lan sak pinunggalanipun. Swanya handher demi pangurahan jahi bersansat samudra ing tanpa tepi. Menggetan demi munggangan ngiling dewa antilan kadian doyong-doyong pacak suci kayu ringin. Horeg Sang Dya Purwadya Bala ingkang murwani horeg. Rawuh nyanata Mandura Prabu Baladewa. Dangah-dangah mukane lir kadya tembaga sinangling. Dupi minggas tinggil den acarane lenggah. Lenggah dalem jajar palenggahan dalem nata Dwarwati Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Dya Purwadya Bala sami ngampil upacara nata. Sami ngagem busana maneka mawarna tinun saking Pandhawa pindha hanjrah ingkang puspita. Ingkang ngagem busana Kresna jajar ireng lamun ta cinandra lir kandya gagak mangsa punarpa. Ingkang ngagem busana seta jajar putih lamun ta cinandra lir kandya podhan ratonan. Ingkang ngagem busana abang jajar abang lamun ta cinandra kadya giri pawaka gini gunung pawaka genilir kadya gunung kawelagar. Ingkang ngagem busana ijo jajar ijo lamun ta cinandra kadya taru tumaruna. Rep tidem datan wonten sabawaning walang alisik gegunungan datan ubah samirana datan lumampah. Ingkang kampiyarsa mung lamat-lamat swanten ing pradonga menyang manganjut. Binareng swanten ing manuk jalak lan engko ingkang mencok panging waringin. Mewah sabawaning abdi dalem kliya gemblak gendhing kemasan ingkang sami anambut karti. Kampiyarsa pating carengklang, pating carengkling imbal ganti lir mandyaraga. Saya anu asri seneng ing swasana. Pating gebyar pating palencar rengganing busana lir kadya lir pentah wana karembun mangsa. Kocap kacarita Prabu Sri Bathara Kresna sigra miyos siniwaka.